Oleh akeh ora? Alah karek semangat ton. Aduh, Ya nek kesel nggone alah alah. wono gak enek sing mangan blas. Malah ora oleh lho ditunggu-tunggu barang. Enak nang gubuk ya. Iya Wes nyuwantai lho ya sispol penak Pak, penak endi banget. sukete sing anu kuwi sing wis oleh tak gawane rono pisan anu nek karo anu tak gawane metu. Aduh, Lah aku ora ngaret tak. astagfirullahaladzim. Ya kok yo ora ngarit piye to, tuntun masalah. Lah wong ki tak jimnetmu ki takon ngarit kok yo ora ngarit. Ya sik puanas soe gek yo Beh. mbune rong sat lho agek sik ahene. Ban-bun apa wong wis enek mbun. Ya ya ya. Orang ban-bun rong sat apa? Yo Kita ngarit kono lho. yo engko lho. Tanya awan titik lah. Jen, kon ngarit kok malah kendang to. Ya sampean ki lho sing ngaret. Malah aku. Yang tak lanjuti mancing, bukan pancing putih pangan. Alah malah lanjutin mancing mau rene arep juga suka dia sudah ngaret. Kono mbukan wis dipangan. Kita Alah. nek wis oleh aku garek gowo. Ya sama aja malah ngaret kok gek mancing tak. Gawane sukete. Ampun ton nek dikongkon wong kok masalah. Alah alah. Kowe neno